ceplok wah kupinge pancen tak kira ya sing budek iki mung batatin bledang ya bodek ya keplok keplok keke yo keplok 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 ah keplok keplok, keplok ora jek yeah. Eh siki malah saya mumet sirahe ngrasake mangan iki iya yeah. Ah mumet rasa mangkat kuwi lah kurang ngajar lah rek aku ora mangkat terus sing mayang sapa wah iya rana ya lah yo ora lah aku piye amoter iya aku ming selalu mengucap Gusti nyuwun pangapura. Iya, kok dadi aku nemu bocah kok kaya ngono ya. Ya ya ora apa-apa disabar-sabar iki. Al-Fatihah kudu kisena Nugroho. Heh, tabu kali kirang sedoso. Kula suwun ngersanipun para pepunden pinisepuh ing sami lenggah wonten ing Desa Sendang Tirta dalu menika. Anggenipun sami sesarengan wungon mliki mboten namung meresani pegelaran wayang kulit nanging nglangkawi gati monggo sami ndongaaken dhateng Desa Sendang Tirta supadosa rejo ngrembaka pinaringan ayem tentrem rukun para masyarakatipun letunggalan manunggal sami ngangkat dhateng Desa Sendang Tirta anggenipun sampun kelampahan mangayu bagya tanggap warsa ingkang kaping 73 warsa wah luar biasa. Matur nuwun dhateng menipun Bapa Lurah, Bapa Sarjono, Sarjono Sujaning Budi. Ingkang pranyata minangka dados pengayomanipun para kawula dasih. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan kagem para masyarakat ingkang engga wonten ing titiwan cigoro-goro mriku. Tasih kepareng lenggah, tasih kepareng wungon. Mboten nama mokal menawi panjenenganipun Bapa Lurah ngawontenaken pagelaran krana tumrap kula menika kejawi mengeti tanggap parsa ugi ujupipun nguri-uri dhateng kabudayan. Nguri-uri dhateng kabudayan. Jawi utaminipun wayang kulit. Sembah nuwun tanpa pepindhan dan wah, luar biasa iki jan ora ketang sumuke ya sundu langit. Nanging pancen pandungane para masyarakat mau panjenengan Bapa Lurah menyebun Bapa Pranoto Coreng yang sampun paring pangandikan monggo sesarangan dedunga sarangan sampun ngantos Jawa wela jebul dungane wong akeh iki pancen mujarab ning kejaba ora tak sangga nganggo dungaku ya tangeh lamun kahanane kaya ngene mergo aku iki kejaba nek pas prei mayang ya sosok kadang kula kon nolak udan kon nolak omo tikus lan sakpiturute aku anggere kon nolak omo tikus iki cukup sing rebab kuwi tak taleni ning sawah. Wis ora ana tikus sing teko ayo. Ayo ketenggan genjik semono gedene. Ya muga-muga Desa Sendang Tirta menika pinaringana ayem ayem tentrem ning samikala. Nembang sing kepenak ibu-ibu waranggana isih kepareng wungon dalu menika wah nyi prastiri. Nyi Ani Nyi Ayu Purmalestari Nyi wis iki to ora gawe disebut kok mlirik mripate Nyi Tatin Lestari Handayani Nyi Iin Ni ha sing kari ni mung kari sik sapa Elisa to ha nggo kacamata yo ngoso apa to ribet kaya kaya bapake sing ning Bonang Sore mau lho Nyi sapa jenenge Ika Suesti Nyi Lian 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 sapa to jenenge Mbak Lian Litia jarine nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhane tetembangan karo ngundang Gareng karo ngundang Bagong supaya suasana iso ya iso tinggo gojek sembur-sembur adas sing loro dadi waras sing ruwet dadi tuntas kedep tas maku nyawang selendang biru
Kok tak rasa-rasake gamelanku kaya wis medun ta iki wis lho. Wis rada medun sithik kok mbyang-mbyung. Kuat-kuat nih tekan tanggal 16 prei terus dilaraske, dianggo meneh. Mendang mapan. Ora apa-apa. Iki sing laras wis ngrungokke liwat streaming wis seneng banget iki asik. Bisa ngereti dilit-dilit dalange. Matur sembah nuwun mboten napa-napa. Kaya jine mau pas tak nggonekke tirta kencana. Hah? Ana sing pecah. Sing endi? Aku lu nutuk ya ora duga-duga. Suwukane pecah. Wis, suwukan ki nek nutuk nganggo perasaan. Ngono ora teng. Nek ora malah iso lho dipecah karo sing ngethok. Iso mergo meri aku iso gawe. Ora apa-apa. Jolke. Ombok meneh. Mboten napa-napa. Ya gamelan nggo nyambut gawe ya sekarang. Malah sentosa kiai. Bandang angin kaya ngono. Arep suarane rada matwing-twing ning malah rusa. Ha iki ya. Ya wis dimapanke ora apa-apa. Burung kingku mesti ana laporan kenonge ya iya. Lah. Engko laporan meneh bonang peneruse ya iya. Lah ya. Nabo gamelan do kaya mbetel. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa iki tinggal nyambut gawe. Hanyela janji. Monggo. Kula nyuwun swantenipun Ibu Prastiwi. Wah. Dan sinden tiga musim, musim penghujan, musim kemarau, karo musim walang. Monggo yo. Selendang biru Hamong ngenai Hati ini ya bisa loh, gue kegejlok numpak truk ya bisa tiba ya bisa nggak suan kok pecah ini Nora tekan batin setiamu selendang biru tetap ana janjimu. Ah, monggo Mbak Pras. Tetap ana janjimu selendang biru. Cara apa gitu loh? Mengerti desa Sendang Tirta ingkang kaping 73. Gumonku lho. Desa ngendi-endi kok umure iso padha ya, Tru? Ya iya. Apa mbiyen limadeki greng bareng sak yojo. Heeh. Demben ana ing Tlaga Adi Sleman ya kaping 73. Ya. Hambo ya karang hitungane ya dhewe-dhewe. Ya pancen patokane mbok menawa pancen lair iki bareng. Orang ngabari ya ini rumah bersalin kan dia terus saya kok desa kok ngabari rumah bersalin ini kelahiran desa Sendang Tirta ini lho gong wah ini ulang tahun
Desa Sendang Tirta. Heeh. Kaping 73. Wah, derek mangayu bagio. Heeh. Seneng aku. Iya. Tegese Pak Sarjono lurah ki ora ninggalke marang kabudayan. Iya. Soale hitungane kan nek miturut hitungane adhe kan adhe ping 4 iki ya, Tru. Iya, nek ora ping 5 ping 4 iki. Suwan ning desa Sendang Tirta kene iki. Heeh. Ya pokoke melu seneng ya, Gong. Didongake mbaya sayuk rukun tentrem ayem nering sambikala. Ha iya. Kabeh ora nemblangan suwiji apa, masyarakate sehat, ayem, rukun. Sing minangka dadi pamong desa ya pinaringana sabar, ikhlas, tawakal penggalihe mergo kudu ngopeni karo piyai akeh. Pancen bener ngono. Ora gampang lho. Ha iya. Mujudake desa sing adil makmur iki. Heeh. Ngono ya, Gong. Ha iya. Kaya aku iki dadi dukuh ora ganti-ganti. Ha iya. Saking dadi senengi masyarakat. Ha iya. Mergo aku entrengan. Nah. Tur geleman aku iki. Heeh. Ya syukur. Ana sripa aku ya teko. Heeh. Ana genduran aku ya teko, talil ya teko. Kumpulan apa-apa teko, rondo aku ya mangkat. Heeh. Ora ketang ta sambi maling. Lho. Rondo kok sambi maling ora. Mbangane dicolong wong liya ora luwung tak colong, tak simpen nang omah terus engko nek kira-kira awan tak balekke. Oh, istilahnya kaya ngono kuwi. Heeh. Ora kok perko tak jukuk terus tak dolke ora. Aku ora tau kaya ngono kuwi. Iya. Bener kok. Heeh. Karo disambi ya, Tru. Sambi ngopo? Ah, sambi bal-balan apa ngopo? Ayo, gara-gara iki sambi tetembangan. Ya, sing kepenak ngono. Heeh. Are ngatur ki apa sing kepenak? Sing klasik dhisik sak ramban, rong ramban. Terus mengko terus ke sing gayeng-gayengan reng. Oke, setuju. Ya. Arepa sing padha nonton ning lokasi ngene wis sudo akeh ning streaming isih puluhan ewu sing padha merisani. Elok tenan ya, Tru. Iya. Awak dhewe melu seneng, melu bangga. Iya. Wayang iki saiki pancen ditresnani dening para ora ming kaum tuwa tok, ning para muda-muda ya tresna karo wayang. Lah iya. Luar biasa. Berkali-kali channel Adi iki menjadi trending topik. Iya. Ditanding karo musik-musik isih ning nomor 1 penonton terbanyak. Iya, berkali-kali, berkali-kali. Mula wajib bersyukur apa sing dicita-citani awake dhewe memasukkan wayang ning nggon YouTube pertama kali. Iya. Kuwi pancen wis kelakon mergo donya iki saiki ming sak gegeman tangan sebesar HP. Iya. Apa-apa iso ning kono, blonjo ning kono, tuku apa-apa ning kono. Iya. Mula digawe bocah buka YouTube cetit ngono kuwi wis disediani wayang iki digawe men wayang saya ngrembaka saya kajuwara. Iya. Juwara pira? Kajuwara iki kondang kang menang-menang lho, Tru. Heeh. Yo nembang. Yo. Are ngaturke suarane Mbak Ika Suhesti mau sing gurung kaya newe lagi sedih lole nyuwara ming sak caping gunung. Yo. Tok kono apa rek? Sing klasik ik. Yo, belajar klasik. Yo, nggo sangu sok nek tuwa. Heeh. Saiki nom isi payu campur sari nek tuwa. Iya. Lah ana wong ngundang. Heeh. Mesthi milih sing umur kur-kuran kuwi. Ha iya. Mula tembang-tembang Jawa iki nggo sangusuk sepuh. Iya. Dienggo sangusuk nek wis sepuh iso mangkat nyinden. Heeh. Ngono ya, Gong. Iya, ga saiki wis sinden wis saiki wis do milih sing enom-enom e. Ha iya. Tuwa sithik wis ra gelem. Heeh. Prastiwi kok isih melu. Kae mergo iso ajur-ajur. Oh, manjing wong enom iso kita enom. Disandangi SD iso kaya cah SD. Disandangi ibu-ibu ya pancen ya wis ibu-ibu. Ha iya. Mula aja di sepeleke kae sing iso-iso manjing ajur-ajur ming Prastiwi kae. Heeh. Sok ngetarani lituwa nek piye ya nek Bu Prastiwi kae. Ha iso ngre. Lek mlaku wis bungkuk ya wis tuwa. Heeh. Ning ngangel tuane kae terus. Iya. Mergo wonge seneng terus kok. Ora tau nesu ra. Eh dunek apa-apa guyu terus. Heeh. Para doedan ya ora ngerti aku.
kaya ini orang tahu, mbak tahu naik apa-apa tak getak-getak ini ming iya mengenai kuwi kok mula ya seneng ki pancen kuwi gati ya mula nek seneng atine ki bakale segala penyakit ki ora bakal temomo. Ning nek susah, sedih, mikir kok kebangetan kuwi penyakit nyemplung kabeh terus. Ah iya. Iya. Mula nek prei kae golek apa sing iso marahi guyu. Ya ora mung nang omah tilang-tilang. Awes kecekencokan penyakit, pikirane ora seneng, pikirane ora seneng kok. Apa, Ka? Mijil ketoprak. Wah, lah bocah wis saya mundak, saya mundak. Ah iya bapakne ya pengendam. Mula ya mijil ketoprak tatas. Ya. Ya. Neno neno ya penak iki yo cah pi yang ban corleng corleng suarane ya sinden, sinden suarane. Santiner. Mangga. Den tak nang dilinggenang. Kowe kaya iso-iso ngendange lho, Reng. Lumasa kowe kaya kaya dalang ki ngabehi. Awe ora ngerti nek aku gender ta terus. Wo. Iso to. Wah, kandhane ora menget adol e. Lho, maksude gender ki adol kok. Adol gender no maksude. Wo, tak kira nek nutuk ora. Nek meng gampang wae nek meng tangane solikin e lho ngapa-apa. Aku luwe kemitir. Heeh. Bonang iki cengkokane Joko Tebon iki cengkok apa? Kuna cengkoke. Genukane geter ki apa? Ora masuk. Iya. Genukanku cara pengendar wedok biyen. Oh. Nang nik nak nong nak nik nak nong nak no nik nong nak no nin nak nong nak no nunuk nuning nak no nunuk. Jos. Mangga. Jangan
kepenak. Coba dirangkepke ya, Tru. Ya. Ayo rada dimepetke iramane aku tak ndelok kekuatane sing gampang. Ya. Ne. Aja dipaksa. Engko gering meneh. Ora wis sehat kok saiki ora. Ya. Neno. Wah, apik nek. Lanang rasah wedok wae. Engko aku ora nyuwara lho, Tru. Ora apa-apa. Kena ora nyuwara warga laras namanya tidak terbang. Ora apa-apa. Monggo. Suara sing suarane padha iki angel. Kudu eling. Nah nek suarane siji, eling siji, eling. Gedhe cilik ora apik. Iya, kudu padha. Mangane ya kudu padha. Pokoke digawe kembar. Mangga. Tri. Mepet iki kaya kowe nek mepetke lho Tri. Iya Tri. Ngomong karo operatore mikir gampang kan gedeke soalnya kaya mikir disenggoli li nabu ya rapopo ngurah krungurin ya mangga nano inyo kemitir sing melodi wis kesel terus. Sapa sing melodi? Yan Antono. Yan Antono sapa ya? Gurak penggitar to. Oh lah ya Surati Yan Antono. Rada galak sithik, Pak Bungkik monggo. Kaya arep nyiter karo. Hayo. Hayo. Galak ku tegese. Enggak, ya. Tanganane do apik tanganane. Heeh. Ora apik wae kepiye? Iya. Ben dina nabu kok kono ora apik. Monggo. Neno. Ya. Apa?
kuwi jenenge Imbang. Imbang dadine kanca pembalung kempul kenong do leren sing alusan do nyambut gawe tenan. Iya. Ora kok kanca kempul kenong balungan do nganti gembrobyos sing alusan do tengok-tengok. Iya, mula nek irama ngene iki kudu dimepetke tenan terus. Iya. Men do nyambut gawe tenan. Iya, apa nek perang kae iki gender gambang rebab siter iki ora muni. Iya. Do ndelok wayang karo do merem mripate. Ora do merem kok lek. Omong sapa? Kon moto apa piye? Ha iya aku yo ngerti. Senengane kok selak ora. Ketoke cangkeme obah ning matane merem e. Ya ora apa-apa karang yo ngaso. Ki mau jenenge mijil ketoprak. Heeh. Wah, apik tenan iki mau. Aku iso melu ngrasake tembang mijil iki ya iki. Iya. Kepenak dirungokke. Iya. Tabuhane ya rempek rapet. Heeh. Ya gong genti kowe nembang sing apik. Iki gara-gara ora suwe-suwe mergo lakone dawa ya ta. Alasan kowe iki mesti digo alasan. Ora perkara ngono ae nek muni bubar wayangan kok saiki kok ngungkuli adan subuh kaya wis ora wangun. Heeh. Bubar wayangan iki sadurunge adan subuh. Dadi para penonton, para masyarakat sing padha ngrasuk agama Islam kuwi iso nindakake salat subuh. Kaya Pak Lurah Sarjono kuwi ya nindakake salat subuh. Mosok Pak Lurah salat subuh kok kene isih angung angung arsa madangi jagat madangi cengle kuwi. Heeh ya terus ayo kudu wis paripurna. Padahal saiki subuhe sekitar jam 4. Berarti setengah 4 kudu rampung, setengah 4 kudu rampung, adik kudu kukut. Ngurmati karo sing padha nindakake salat subuh. Sing obah kok tanganku. Sing ngomong Petro kok sing obah tangane Bagong. Wis selip pisan aku. Ya ora apa-apa. Arang menungsa kedurungane no lali san apes lan mati ran ran dedet terus. Ha iya. Ran dedet ran diyang, ran dedet ran diyang. Ya nembang, ya. Ah, iki saiki genti sing gayeng-gayengan. Ya. Ayo Elisa. Ya. Kudune awake cilik. Makasih, makasih, makasih ya. Ya. Masuk tepuk tangan semuanya ya. Apa ngurung apa-apa kowe? Makasih, makasih. Lo diapresiasi wong keplok iki diapresiasi yo. Wong keplok kok kok. Keplok, keplok. Wah, kupinge pancen. Tak kira yo sing budek iki mung batatin bledang yo bodek yo. Keplok, keplok. Ke. Yo keplok. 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 Ah, keplok, keplok ora. Keplok. Keplok, keplok. Eh, siki malah saya mumet sirahe ngrasake mangane iki. Iya. Mumet rasa mangkat. Kuwi lak ora ngajar ta. Rek, aku ora mangkat terus sing mayang sapa? Wah, iya, ra ono ya. Lah ya ora. Lah aku piye? Mumet. Iya. Ora iki ana pamundutan Pak, ora bisa lho, Pak. Napa? Jarene saka Pak, jare Pak Tres yo. Pak Tres pundong nggih? Mengke ndak jarene wis tekan kono ayo ning endi? Oh, napa? Wah, ki apa? Jarene kok ndak terdakwane Tusio ngono. Soale mau lewat Tusio, Tusio iki gentone yo jireh nek karo dhuwit iki. Pancen. Ana apa diwacake ngono ne? Ki apa semlempit kok yo. Nah. Iya. Kembang rawe. Oh, kembang rawe. Sing nyekar Mbak Elisa Orkaros. Oh, iya. Iya. Insya Allah binjang rebo wage kula sowan. Oh, lek kersa kula betahaken mides binjang rebo wage libur Pak Tres. Oh iya. Mergo niki pun pinten-pinten wulan mboten leren niku ajeng nggih ngaso. Oh iya. Mungkin libur ora ana rebo wage. Nah, November, November. November ana. Ana sesuk. Nek duwite ana ora? Ana. Ayo kuwi. Dikon nembang sapa mau? Endi kok duwite sapa? Sing kon nembang Elisa kon nembang. Duit apa ya maksudnya? Lah ning amplope. Oh, sing tak kira ki dhuwit sok rebo wage iku lho. Oh. Ya kuwi sing ning amplop urusane ro nembang saiki kok. Ora kok kulin, kok kelingan utekmu iki lho. Hah? Oh, iki multifungsi ya. Iso di nganu ngono lho, dadi ora fokus siji dibuka ngono kok. Nya. Nah, ngono lho. Oh, iki jenenge angger perkara dhuwit tatin mloro.
Wah, yo iki engko ning mburi langsung dipidak sikilku ngene aku dijiwet ndi jatahku. Ngono kuwi. Iki engko tetep entuk wong iki. Tetep entuk iki ne. Oh, ya ora apa-apa karang yo nganu kok yo. Gentone sinden yo kuwi. Pajeke akeh mlompok makane yo lemune ra karu-karuan. Pajeke oke. Mlumpuk saiki mulai konangan saiki yo. Jadi kegelisahan sinden iki ora mergo saka aku no. Oh, ning saka Tatin. Heeh. Soale anggere dientuk duit ngono tidak sikile. Oh. Menek jejer kan dijiwit. Kuwi aku 50 lho, kuwi aku 50 lho. Iya. Njaluk selamat mon njaluk piye? Ya ngono kuwi wong e iki. Oh, berarti kuwi nek jejer ngono sok di. Oh, nek aku sing penting aman, Pak. Sing penting aman, ra popo ya wis dipepeken, Pak. Engko nek kowe suwi-suwi lemu terus nang jeblok awakmu. Kenangan Betin, oh ya ora sang ngoso-ngoso banget to Tin. Ora. Iya. Ya, kembang rawe. Kembang rawe niki dibawani napa langsungan? Ya dibawani, swarane men ketok. Ya. Wula entuk tiwul ayu bareng. Apa, Pak? Ono sinden entuk tiwul. Iya. Oh tiwul iya entuk tiwul siji-siji, terus entuk seko kucing. Kowe sego macan ye. Yo macan letak ndasmu iki ye. Iya. Aku suwe-suwe dirubut wong akeh banget ya suwe. Ya ora apa-apa ya. Ya esuk ngejak nganu wae. Sesuk sing teko nembang sik TV oh, terus Orisa Ika ya sing ora tau do. Cah manis-manis. Ikine seko Pak Leo. Pak Leo sapa? Ikine sing iki angkringan Tiwul dan kawan-kawan Pak Leo. Leo ngerti ra Leo macan. Duduk singo. Oh. Singo, di Pak Singo ngenai sego kucing. Anak-anak singo. Anak-anak singo gak sego kucing. Mau di sego sing rada gede ngono di sego singo. Iya. Yo dibawani. Nggih. Memanismu hangu jiwa agawe agawe rucite upama ya? Ya tunggal dene iki. Saya suwe saya lali syukur-syukur kowe iki. Pokoke tak sepatani anggere sing seneng unek-unekke dalange kuwi mesti tembang-tembang do lali. Oh iya. Oh ngono ya, Pak. Aduh, sesuk tak tobat aku ya, Pak. Nah, aja nganti kaya ngono meneh ya. Aja. Bahaya. Tak utekku suwi-suwi ya momet engko nek ra apal-apal ya. Ha iya kuwi srono nyambut gawe kok. Oh iya, duwite mok calukne apa piye? Moh. Benda aku lalen. Di status marai lali mbok luwung rasa. Kena Tatin kemen tambah lalen. Oh, tetep ra apa-apa, kene ra apa-apa. Dek mending laline kok. Pecah nekat kok. Upama munduta rokmi Nino. Ipa.
barat wong numpak perahu. Lumampah tanpa welas ing madyane, ing madyane jala nidhi temah konjing hanggen jok neng paku lingan. Yo, mangga kembang rawe. Yo, yo.
nuwun nggih, Pak Jangeng, Pak Simbong nggih. Menjang malih nggih. Matur sepenuhun. Aku ming selalu mengucap Gusti nyuwun pangapura. Iya, kok dadi aku nemu bocah kok kaya ngono ya. Ya ya ora apa-apa disabar-sabarke. Ya, ya diteruske ndik sithik ndik dhisik lakone. Iya.